idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Punti. Lho kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mekur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik Niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggo toko mung anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Edian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi Niken kuwi. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku Niken sawang seneng lho, Niken seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asline guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Enggak Wak, ojo Wak. Mas ning kono ae. Ya. Engko lek nakal tak waplok lho, tak kaplok lho. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. San engkang anggarama. Ken. Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune Niken mergo nyalang kowe kok. Ya Allah, Niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah. adokes lho, Pak. Lah Niken kon rang guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Apa? Eh, Ya tak bacok aku wedik kekrek. tak suampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. Wong dikaplok kok. Ora maksude Nah, kene. dipoto. Iki kon atinggone apa? Dipoto nggih status. Kowe tak foto. Wah, Nah wis seragame cakra budaya. Nah ngono. Wes Kene. pas. Kene. Nah, fotonen kan. Hei, karo Mas aku. Iya. Kayak minggu mungkin status minggu. Ya Allah. Ini malah kayak film Moon King lho. seneng ya. Mas aku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetak rumangsaku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengen kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Aku mau isuk Heeh. nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trima jane sisan lakune lho, Pak.
Aku badan Bang Bayi melenge nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Luas aku. Ya karo tung-tung dlang alus lho kaya karonsih. Nah, tung-tung dlang tak ndanding, danding tung tak keplenyek. Tung-tung dlang, danding tung mlenyek debok. Tung-tung dlang tak ndanding, tung-tung keplenyek telek. Aku tak ITT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki. Sang gantenge ora umum. Ya terus kudangan karo ayu. Ayo, Ken, terus Ken. Kuwi kok nguyah tenan iki cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak penembang, kakak Miken penembang. Iya, Pak Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak, nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dok. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Mesak aja diganggu kok. Peran deni maksa Kowe nek dijane turu lho kowe marane iki. Turu apa nyawang to kuwi? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemekelen. Jaba kang masuka Tas ya, Le. Sekolah ya, Le. Sekolah. Iki kacune digawa kacune. Budal sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Sing gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. padahal nek sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ora enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo to sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gatuke. Nanging wanci Bocah oleh ayu nek ra ber. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Kira iso. Pamaya aku rabi ya. Sanggagake iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono kuwi jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lha iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah Iya, ngopo kok ngene bojone kok. dadak kon melu ya an? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita ajak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndene dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Heeh, Le. Kok wedi kok piye? Lumayan aku apik. Bukane lek sumu bukaan. Topenge nek bang bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Wah, Batman. Tanono